Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mas, gue bingung mas. Masalahnya podo penai loh mas. Apa sih ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu podo penai ya. Makanya kuwi mas, aku ya bingung aku nek milih. Jane apa to mas jane bedane? Jadi nek kowe Innova untuk orang bakal udanan, tapi nek kowe numpak Innovi udan kabeh gitu tenan. Plomok, klucut iso-iso. Gak suka lah aku yo ngene. Sing numpak aku malah kowe sing gak suka iki to. Wis nang ngono aku pilih numpak Novi wis. Kowe tumpak-tumpak ambek Novi yo monggo kersa tapi aja nggo Innova yo. Lah emang napa mana nggo Innova? Kuwi nek uyak-uyak kuwi digrebek wong akeh. Wis ya. Ya alon-alon to mak mosok ngasih uyak-uyak ngono ya konangan. Congporan. Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. kok ya enek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku tak tem PLN wis. Ha iso. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Motone truk. Lah ya tulisannya lah teruk toh. Wow, lah wong ki ra genah. Sampeyan gak mangan tak? Gak mangan. Ya apa sih? Lah sampeyan kepengin iwak apa lo? Biasae aku nek mangan niku awak wis tuwa, untu wis goyang. Mangan sak ngombe kudu bareng anget ngerti ya? Oh, njaluk sing Iya anget. sing anget. Ah, ya karwane engko tak Iya. golekno obong-obongane boto. Ngene gak kurang ajar kene. Lho, kok kurang ajar ya apa sih? Ya apa ya wong kula nek dipakani boto lho. Rumangsamu lho ya apa sih kon niku adakno? Aku iki lak wis gak kurang-kurang ta Jawa mbek sampean. Iya. Sampean njaluk apa ae tak turuti. Oh, tapi kon gelek purik ngono kok kon. Lho. Apane? Tak kandhane. Apane? Ah, kon gelek moto gelek purik ngono kok. Apane? Iku ngono lho. Porek iku lak senine ta sawangane. Alah nek aku mari porek sampean yo glibet ae ngono kok. Ngono nglipet aku butuh. Nembang awake dhewe. Sembarang Mas, aku iso. Kabeh iso. Panyuwunane apa dulu Banyuwangian lungsuh Sore-sore padang bulan. ayo kanca. Padha dolanan. Lah lupa Mas to rumah. Tapi kan tebu Digiles dadi kula. bojo ayu Jare nyepaki tangga. bojo elek cil Ayo ditlateni. nek wis tuwek Ndang dipaten. Wah iki lagu mbok liyane kuwi. Awakmu iso apa? Mek apa meneh? lagu ya wae paling tidak saut-sautan. Oke. G njajal G. Oke, bisa. Dan kendal kaline ungu. Ayo nanti saut. Iya ta. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil iso mambu terasi kuwi. Jare sapa? Dibukakne yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macam-macam karo lubang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Yo seri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Bojo aku ku enak lho.
Eleh gedabrus. Rak doyan shopping. Eleh ora doyan shopping tapi lainnya doyan ya padha wae. Tapi yo kuwi jajane banter. Gila ra tenan to. Aku wis tak gede. Eleh gak suka. Wong wedok semakin dewasa kok semakin menantang dan menarik ngono ya, Mbak. Pertanyaannya jos iki. Lah iya toh pertanyaanku tetap bermutu. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan kok arek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiyet nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa matang-matangnya ya, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoknya. Mbak, aku ini pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan pura. Ya tenan toh. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cung. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis toh. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Masane rabi penak lho kuwi. Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mok ngoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadang lu. Lawoe mek iki. Heh, Masa ya mek iki tok, Bu? wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe duit blonjo. Ya masa godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Kumangsane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, esane ngunto, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Kamu kono blonjo, kempes-kempes mah koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Ya goreng ndok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng ndok ngono lho. Kumangsane ngarani ndok goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondang gandul endokmu kowe digoreng sitok ngono, ben dadi ras sangkling ngono. Lawoe mek iki. Masa ya mek iki tok, Bu? Wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe duit blonjo, Ya masa godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo, kumangsane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi, larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, esane ngunto, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Kamu kono blonjo, kempes-kempes mah koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Ya goreng ndok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng ndok ngono lho. Kumangsane ngarani ndok goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondang gandul endokmu kowe digoreng sitok ngono, ben dadi ras sangkling ngono. Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh Mas tau dadi rondo. Lah nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lepi kan ya kena. Anja. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stalking aku? Ya saiki lho awakmu gemesne.
Walah, mantan. Piye? Lebih ya. Cek penak zamanku to. Iya ide. Kapok. Malah dikapok mungkin. Mbak, kena apa nek nyusoni anaknya kok ning jogo, tapi nek nyusoni bapaknya kok ning jero? Kan podo-podo nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki kok kena disapih ya? Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa, kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, iki tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Sababe? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe iki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuk e nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyangi gue. Terus apa kuwi apa jenenge iki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyongi ngingu cak dikin. Nggih isa cinta tak terpisahkan. Lan sapi turutipun. Ngene niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneng kepripun? Aja kuwatir tuh. Wong lanang-lanang Nyapa? modalmu apa pengen rabi aku. Lah gek sapa sing arep rabi kowe? Lho delok tonggoku di mobil kabeh kok. Aku tok sereng di mobil. Lah nek kowe pengen mbok ndang tuku kono, nyapa laporan. Kowe lek pengen dadi bojoku kowe rene kudu nggo mobil. Belas ora enek angen-angen. Aja modal-modal iku mutok, gak masuk. Lah rumangsamu lho, ora enek manuke apa ya sahdu. Nek kowe di mobil baru daftar ora di mobil ra sudi aku dadi bojomu. Tampur aku. Aku ya ora sudi. Masih aku sugih, aku di mobil. Selera aku ya duk kowe to yuyu. Anja. Ini Bi, bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni ya malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok gurune robot iki. Kok elek ae demu takon lho. Tara yo ora roh, yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasanya nyedot. Pas. Urung puas. Lah rong roh rasane kok. Anja. Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dia ingin nek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki nek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho, rumangsane wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora?
duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk ae asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Yuk belajar membaca. MO TO tambahi R. Sing biasa dinaiki ayah. Bu. Kok ibu piye to? Montor kok ibu. Ono kere. Nah, ora apa-apa, wis ana kere. Sing penting dadine apik kok. Iya. Cacahe 3. Cacahe 3. Kurang siji nek ngarepmu. Sing siji lagi ndalang. Wis ben mengke wae ra apa-apa. Meng rungkulat kan aku kok wis kualat karepmu. Iya, aja dipujek-pujek. Ora arep tak pujek-pujekke. Ane nek ngonekke dalang kere iki termasuk kepanen ta, Mak? Ya ora apa-apa lho ya wis ben. Lah ngeyel aku muni 3 kok. Aku mung muni aku ora ngayeli kowe, aku mung muni ngarepe kurang siji ngono kuwi tok kok. Aku yang muni sing dalang. Tibake aku. Iya. Ana kere. Cacahe 3. Kagem sing disunatke selamat menempuh bentuk baru. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tania to. Halo, jek kelingan aku berarti iki. Peh, nomorku jek mbok simpen. Yo isik. Sik, piye Mas? Iya apane? Wis gandeng belum? Urung. Lah, kok durung ki lho? Lah terah kok citakane wis elek apa ganteng piye yo ora iso. Masya Allah Mas, sampeyan apa gak ngerti sing jenenge Secincare to Mas e? Apa wi film kartun? Berarti panu sing ndek boyokmu ki jek. Yo isik malah tambah akeh. Masya Allah, sikilmu ya jek rangen. Isik. Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. Malah tambah wiring. Ya Allah ya Rahman. Mas tak kandani ya Mas. Omongnya apa? Mbak, jalan bayi di aspal ora to? Ora. Lah kena apa Mbak ora di aspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora di aspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing gonjol-gonjol. Penak apa ya keju kuwi. Ladine dalan iku Nyapa dalane? jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enak tantangannya apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku dibiono dalan sing grunjal-grunjal ya, Mbak. Aku urung tahu. Ono wae. Kok ada nomor baru telepon siapa sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Dedi. Iya, Des. Kowe seiling karo aku. Ya Allah Mas, kok bisa-bisanya kamu telepon aku? Yo bisa toh, mumpung ono paketane ya, Baby. Bojomu mana? Bojoku masak ning tawon, Des. Nanti bojomu bareng ngereok ngono aku lho ya takut toh. Alah, podo reok-reok takut bareng toh kowe iki. Aku iki kangen, Des. Kok bisa nih lo kamu bilang kangen? Lah wong kangen ora oleh toh. Bukannya kemarin kamu sudah menalakku toh, sekarang kamu bisa-bisanya bilang kangen kilo. Aku ini baru tahu cuma kamu yang bisa menerima aku. Makanya ayo rujuk maneh. Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima. Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima kamu. Senajan wajahmu sing morat-maritku ya Mas ya. Masih yo morat-marit ngene iki ono manise kok. Gimana? Gimana apa nih? Ya mau toh lek diajak rujuk. Lah iya, makanya tak ayo rujuk maneh. Tapi piye ibumu? Ibumu selalu tidak merestuiku loh. Oh, gampang. Engko tak coba jabune. Oh,
Dicoba jabu ya. Ya iya neng deh. Ya wis kamu urus semuanya tentang kerujukan kita ya. Yo gampang, kok tak urusane kabeh. Heeh. Assalamualaikum Mas Dedi, sayangku cintaku, muah-muahku. Waalaikumsalam. Blokir. Penak. Jae. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah iya ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Masane rabi penak lho iki. Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumah kamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jerembo. Gelem to ora tawar apa ora iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul lho. Anja. Ini parahnya. Bojomu iki kok pegawai BRI to? Sopo iki? Aku dul kemen sopo. Kok ngerti to? Aku ya apa to masih ora ngerti. Weh, apa tau ketemu bojomu sampean ki? Tahu wingi nyanyi bareng lho yo. Anu, iya bojoku pegawai BRI. Wah, hebat no, Mak, pegawai BRI. Bagian apa, Mak? Tapi bagian ngangsur. Oh, terus dulu amoh takoni tenanan kok malah. Kok gelemen no bagian ngangsur we. Ya. Ya piye lho, guys, urip ki nek gak disambi karo mergane ning BRI bagian ngangsur ki ora iso nyambung urip. Lah apa uripmu pedhot to, Mak, kok dadak disambung ya. Piye cara ngono ya? Piye? Lah piye? Iso-iso ki malah step ning nggon babar pisan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi R, tulisannya air. Bacane R ya. Iya, lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi N, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi R money encer. Air mani encer ya. Air mani encer lho. Bi. Jajal wis iso jawab ora? 3 PI tambah 3 PI piro? Yo 6 to. 3 tambah 3 yo 6. Yo genah nek kuwi 3 tambah 3 6. Lah mburine mosok ora mbok waca. 6 PI. Anak iku jenenge kadal, percaya takon mung tuwa-tuwa biyen. Lagi prai dadak begini kuburane. Oh, dikandani kok ora percaya. Mas aku percaya kowe percaya. Mangan ini ngombene wetan kae. Piling rasane lali. Bayo. Apa ki? Apa melok-melok bae. Iki apa ki? Rahasia melok. Memang sampean pro ta? Iki kira bentuk-bentuk sing aneh ngene iki biasane ngene iki. Aneh piye? Sing tidak bisa dilupakan ki mesti karo ya bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono ke. Ngawur rek. Gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek bogo-bogo tekan kene. Lah aku suka. Hawane pengin dusel nang kelekmu. Terus karo tak bisiki, nyuwun apa sayangku? Sifate menungso menurut weton kelairane. Nomor 1 paing.
Paing nek kanggo wong lanang santun utawa ramah. Lek kanggo wong wedok emosinan. Nomor loro pon. Pon nek kanggo wong lanang sabar. Nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor telu wage. Wage kanggo wong lanang pengertian. Nek wong wedok judes. Nomor papat kliwon. Kliwon lek kanggo wong lanang penyayang. Nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5 legi. Legi lek kanggo wong wedok emosinan. Nomor loro pon. Pon nek kanggo wong lanang sabar. Nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor telu wage. Wage kanggo wong lanang pengertian. Nek wong wedok judes. Nomor papat kliwon. Kliwon lek kanggo wong lanang penyayang. Nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5 legi. Legi lek kanggo wong lanang welasase. Nek kanggo wong wedok curigaan. Wetonmu kira-kira sing ndi bolo? Warung ini biasanya sedina pendapatanmu piro? Lek lagi rame yo 300.000. Lek lagi sepi 3,5 juta. Lho kok malah akean pas sepi to? Soalnya aku lek sepi ku nyambi begal ning arep pindah. Mak Nur, aku arep takon tolong dijawab ya. Oke, siap, monggo kowe takon tak jawab. Oke, wis bener kuwi, Mak. Piye to bocah iki karepe? Hangkrek teman. Iya, kuwi wis bener. Iki kowe arep takon apa? Lah wis aku mau ora dirungokno. Urung sampe tak jawab, Bos. Ngomong apa, Bos? Ngomong apa maneh? Lah wis dijawab bener ngono kok. Iki urung tak jawab lho, guys. Bocah iki piye to? Gudeng lho. Lah wis dijawab bener kuwi kok kontak maneh iki to. Tak kok urung ngasih dijawab wis bener kuwi. Ampane sing bener. Yo. Aku arep kok rambut ngisore nyapa to? Kok keriting? Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Walah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh ngono. Kene gak pengen kritik. Diapakne? Diri bonding apa disemuting wae, apik lemes, gemekane halus. Pertanyaan taek. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa neh iki kadal iki. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Walah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Jajane sampean seneng tenan dijajal aku apa ora rek, Pak? Rasanya pakai tujuh Bu. Alah, beda Gus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku gini ya. Nang KTP-mu kuwi statusnya tulisannya apa? Menikah. Menikah dengan siapa?
Ya butuh tulisannya status menikah ngono tok, Bu. Status kok gak cetha. Nek sampean seneng tenan karo aku, ning KTP kuwi kudune statusnya tulisane menikah dengan Yu Cemplon. Ngono lho, Pak. Alah, gak belanja lah, gak dolong taun lah, gak apa-apa. Ya wes, ayo mangkat donjo. Sisa aku tanang kecamatan, mau KTP ku takkan ngurubahe. Ngono-ngono badhe tulis status menikah dengan Yu Cemplon ngono. Tenan lho, Pak. Yo, ayo. Sudah berulang kali aku bermain cinta. Oh, jadi baru abang yang adik cinta? Pemuda yang gangguku semuanya buaya. Ah, abang jadi ragu pada dirimu. Kau masih gadis atau sudah janda? Baik, katakan saja, jangan malu. Namanya kenapa kau harus malu? Abang tentu dapat membedakannya. Katakan saja yang sesungguhnya. Oh, sesungguhnya. Sampai suwi rondo niki dalane apa sih kena dilewati? No. Tekon ya glidis ya. Dalane buntet. Rasa lewat lho. Wis 12 tahun iki dalane buntet. Masa dijebol ora iso ben iso lewat lho. Kan ta usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tahu jajal dalan liyane iki jowo mek yo ora sido to aku. Nang yoan sama napar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran iki mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben menak lewate. Ini parah. Halo Mas Brondon, kita sungguhan pengen gak karuan. Ya, iki mesti Suloyo nek iki. Aku saiki gak njaluk mobil Mas, tak pikir-pikir mobilku gak iso ditumpaki juga. Lah karone sapa sing arep kei mobil iki lho. Wis aku njaluk sertifikat omahe. Saya gladrah ngono to Andi Bu. Lah iso omahe pinggir dalan lantai 3. Enak kae lho, ora trimo tingkat 3, tapi tingkat 6. Omah jangkrik. Masih sing karo aku tenanan, tolong sertifikat omahmu kekno aku. Wis langsung tak terima sekarang juga. Gak usah ngedabrus, aku ya ora ngedabrus. Wis nang lamar aku, Rene, gak usah nggo mobil wis kali ini nggo sertifikat omah ae ya. Lah ngomong ngono iki gak ngedabrus to. Ngelabui dalan luyuh jaminane sertifikat. Mbak, aku mencintaimu. Kira-kira piye? Ya ora apa-apa to Mas, lek kon mencintai. Lah ngono lho. Duwe duit apa ora? Ya ora duwe wong urung bayaran. Ora duwe duit arep mencintai. Ya penting cintane ditampa, engko golek duit kan semangat. Duwe duit ora apa-apa. Wis kok tak golekne utangan, tapi diterima ya cintane. Lek gur mencintai oleh, tapi lek ngleboni ya ora oleh. Gue ora dileboni ninceng tok ae dah. Pentilmu abang apa ireng yu? Piye tau ditakoni yang guyu tok? Umume nak wong wedok ya. Piye? Khususnya nak abang wae wong bule ya ora. Masa to? Wae ireng wong desa. Lah nek kutha ya ora, desa ya ora. Wong setengah desa iku rupane coklat. Lah nggonmu rupane apa? Lek wekku coklat. Coklat tenan apa ora engko ngapusi. Lah piye arep delok ta piye? Ora wis bayang netoke ketoke wis ora mening. Kok rumangsaku wae bojomu rupane piye? Nek mbok sawang mbok delok niku rupane piye? Lah aku ora tau nyawang lho. Butuhe tak cucrup ngono. Anja. Mbak. Anu, bungkus kopi, Mbak. Kopi apa? Kapal api. Pira bilek? Siji, loro, 100 bungkus, Mbak. Etienne, 100 bungkus. Nunggu adus tah ye. Ditukoni 100 bungkus kok malah. Mama. Lempah tanganku kok. Bayar. Meloyo, lempah. Sampai nek nesu niki ketok uwayu lho. Apa nek mesem piyu jan ayune pol. Umpama gedang ora tak oncek ya tak pangan sak kulite.
Dan masih membuat aku ingin menikahimu masih. Aku lo ya gelem. Ayo segera kita gas ke KUA masih. Ya ayo to Dan, tapi aku ora duwe. 200.000 sudah jadi. Wih, mantap lah mas kawinnya piye? Air segelas gas sah. Ya ayo, kesuwan ngenteni opo? Nanti ku semeripit lek dipuji-puji ngene iki. Mbak, bungkusno kopi loro, Mbak. Kopi loro. Kopi apa, Lek? Kapal api. Oh iya. Nganu, karo susune ya loro ya. Susu. Heeh. Susu kerja susune, Lek. Lah, dari siji. Ya wis gak apa-apa, Mas. Yo petangan. Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dinggo masa depan nih. Dadak njaluk putus loh. Iki ra manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sok nek rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti nek wong liya sing nitip dhek, nggonmu dibuak ngono lho. Oh, tara yo delogok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anja. Piye? Bojomu cek penak? Isih to. Oh iya. Isih. Tenane cek penak? Isih. Karena aku penak. Kondi ngono kuwi. Wong wedok isine ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku? Kudune aku sing nesu. Aku sabar nek ning kene. Lah aku lho luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau unani apa ya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu dredit kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Iso apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tua aku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapak, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku ora enek. Sapa sing tak sambati ora enek? Ya aku